Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Monggo kita awali syahadat sholawat sifat kalih dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu jodi tambaqo mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman hayam sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita mbaqo mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman hayam sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita mbaqo mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman hayam sami'an basyiran mutakalliman. Al-Fatihah. Iya karena menurut
Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan kepanggih malih niki akhir tahun. Alhamdulillah kula panjenengan istiqomah anggenipun belajar sareng-sareng, belajar sinau bareng, sinau ning uripe kiambak-kiambak, memahami ana ing lakune uripe kiambak-kiambak. Supados ana ing lampahan saben dina kula panjenengan mengke saged ngoreksi ning awake dhewe-dhewe. Sing kudu dirubah niki pundi? Sing kudu dilakoni niki pundi? Lah karena napa? Nek kula njenengan boten nate ngoreksi ning awake dhewe, lah niku lho. Sehingga awake dhewe iki mang gak roh ning polahe awake dhewe, awake dhewe gak roh awake dhewe manggon ning ndi. Perjalanan iki pun ngantos king pundi. Karena setiap tahun atau setiap hari sebenarnya itu ada perubahan-perubahan ana ing pola pikire awake dhewe. Nah, isone ngerti nek iki mang enek perubahan nek awake iki mang roh ning awake dhewe. Nah, iki mang gak roh ya gak ngerti. Sehingga rumangsa belum berubah. Padahal temen niku wau saben detik kula njenengan nggih niki wonten perubahan-perubahan. Ana ing pola pikir awake dhewe, ana ing rasane atine awake dhewe. Sehingga wonten kalimah temen niku wau sing diwinganane diatur ning kalih Pak Jai, sirullah zatullah sifatullah qodratullah. Ajane niki napa? Lah temen niki sedayane alam, sedayane ciptaan nggih saking niku. Sangka sirine Gusti Allah. Kula panjenengan nggih sangka sirine Gusti Allah. Alam donya saisine nggih sangka sirine Gusti Allah. Nek wis arwah sekabian niki wis sangka sirine Gusti Allah, lha nyapa iki mang diucapne maneh? Nyapa diucapne maneh? Nek diucapne bolak-balik berarti ora percaya. Diucapne bolak-balik sing ngoten niku gak yakin. Nek sedaya niku wau sirine Gusti Allah. Lah krana apa kok gak yakin? Krana atine kula jenengan niki wau tasik diliputi kalih nafsune awake dhewe. Rasa lan rumangsa. Nek kalimat niki mau ampuh. Nek kalimat niki wau saged ngijabahi. Pada temen niku wau kalimat niki wau susunane atau tertipe kejadiane alam donya saisine. Wong sedayane nggih kodrate Gusti Allah. Penyapa iki mang pilih-pilih. Kadang kan ngoten kula jenengan. Sehingga pengarani elek, ngarani api. Dadi nek punten jero iki gak diucapi maneh. Nek kula panjenengan pun tauhid maring Gusti Allah, ngoten niku gak diucapne malih. Lah karena apa engko disamarne nalikane kula jenengan niku wau ngucap sirullah, zatullah, sifatullah, qodratullah iki mang bebarengan kalih
nafsune kula jenengan sehingga apa? Mentuhankan rasa, mentuhankan kalimah niku. Sehingga ten pikirane kula jenengan ki kalimat ampuh ki kalimat sing dhuwur genek sing ngalahni. Lha kan nafsu to niki. Sing ngomong iki nafsu. Ngatak di 10 ping piro iki? Panggah ngono, Mbah. 10 apa ping 12 ya? 11. Oh, 11 ganjil berarti. Lah rumangsa nek kalimat iki mang ampuh. Rumangsa nek kono. Lah wong sakjane kan duduk donga-donga iki mang sing ampuh. Cara aulia sing ngoten niku. Apa dongane sanes? Iku mang pribadine kiambake. Dipanggone kalih Gusti Allah ana ing derajate kamulyan sing ngoten niku. Lah bahasa dike lantaran tak. Bahasa iki dike dalan. Ternyatane adik mang tiru-tiru kok gak kaya wali kae ya. Nggih ta? Mboten sami niku. Lah karena apa? Riyadhoe kula panjenengan kalih aulia niki pun benten. Boten sami. Posone nggih pun benten. Nek kula jenengan iki posone ngempet luwih tok. Sehingga bengine panggah mangan sing muwarken. Diwareki nanti rasa bekan. Sehingga sing timbul iki mang rasa lan rumangsa kaya donga-donga niki wau ampuh. Lah mula saga niku lelampahan napa mawon aja ngantos niki wau dibarengi kalih nafsune. Nafsu kan ngajak kepinginane ben iso ngene iki lho nafsu. Awak engko wiritan sakmene bentuk iki ya nafsu. Awak engko wiritan entuk karomah iki ya nafsu. Awak wiritan entuk petunjuk ngene-ngene iki ya nafsu. Niku nafsu. Padahal nek kula panjenengan ngertos muji maring Gustine sehingga dadi ninge pikir lan ningne ati sehingga kapan iki wau ketinggal. Lah wong sakjane perkara iki wis nang ngape awake dhewe. Nyapa kok gak roh krana pikir ambek ati gurung ning. Lah supaya pikir ambek ati iso ning nek kula jenengan iki mang tauhid maring Gusti Allah. Lah mengke secara alami. Nek ninge iki mang abal-abal. Ya pethuke ngoten niku. Gaib-gaib. Wah aku pethuk gaib kae. Mbah Wali niki wau hadir. Niku ninge abal-abal. Sanes ning tauhid. Lah karena apa? Nek kula panjenengan ngertos tauhid maring Gusti Allah, sehingga kula panjenengan iki moksa sing wonten nggih Gusti Allah. Kula panjenengan mboten wonten. Kula panjenengan mboten wujud, sing wujud Gusti Allah. Lah niki lho niki. Tapi nek ning ati bebareng karo nafsu iki golek-golek.
Ninge pikir iki mang ditumpangi nafsu iki ya golek-golek. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula panjenengan ya kudu ngerteni ninge niki. Ninge nafsu, ninge akal, ninge ati kudu ngerteni. Karena nek kula panjenengan tauhid maring Gusti Allah, wujudnya Gusti Allah menafikan awake dhewe, engko yo ora petha apa-apa. Yo ora ngrasakne apa-apa. Nek kono iki ana kajeban yo renek. Ada. Tapi ki mendinge bebarengan kalih nafsu, engko yo petha tanggane sing ning alam rasa. Petha mengki. Macem-macem. Ngantos kula panjenengan niki lali ambek tujuan awali. Karena kono wis kepleset, kegodho nek kono seneng. Senenge piye nek kono? Ndadekne iki mang sabdone kinabulan. Apa ya ngono? Titik-titik nyabda wong. Dilarani disabda. Kak seneng disabda. Iki wis kepleset awake dhewe. Iki wis adoh saka tujuan awal. Pada tujuan awal iki mang tauhid maring Gusti Allah, ngilangni awake dhewe iki mang wujudne Allah. Lah niku kula panjenengan kedah semerepi perubahan-perubahan ning awake dhewe. Oh aku meneng. Wong meneng kok ya duduh-duduhne. Pak kula nggih sampun meneng Pak dodo kula. Lah iki nafsu to niki. Pikiran kula nggih pun tenang iki nafsu. Lah ora ning kono. Lah menengi, tenangi, sabare, ikhlase nek kula panjenengan pun tauhid maring Gusti Allah, iki wis gene aran. Sing diarani ikhlas piye, sing diarani sabar piye, sing diarani meneng iki mang piye, sing diarani tenang niki wau pripun. Nek jene aran iki mang menenge abal-abal, sabare ya abal-abal. Sehingga apa? Amer. Pak kula nggih pun sabar. Lah, sombong to? Pak kula punten alam fasadu jasad, sombong. Gak krasa awake dhewe sombong. Lah karena apa? Nah iki ngomong sing ngoten niku ning ngarepe wong, awake dhewe pengen diwah wong. Wah, Pak Deden ponten makom niku wae. Alhamdulillah Pak Deden jenengan ponten makom niku sombong. Lah mula saka niku pun ngantos kula jenengan akon-akon ngoten niku wau. Akon-akon ning makrifate, akon-akon ning hakikate. Krono hakikat niku wau gak kena diucapne. Makrifat ya gak kena diucapne.
Tapi nek iki mang makrifate akal iki mang kenek diucapne, makrifate ati kenek diucapne. Nek marifatullah pripun nek ngucapne? Mboten kenging. Kalih bahasa napa nek marifatullah? Lah kados kula jenengan nglewati jembatan sing jenenge man arafan nafsahu faqat arafa rabbahu. Iki jembatan. Iki jeneng akal iki. Iki jenenge makrifat akal. Nah, makrifate nang jero makrifat, hakikate ning jerone hakikat iki mang ning alam fasatu jasad. Sehingga apa ora kena diucapne. Karena kering wis di luar awake dhewe. Di luar pikiran awake dhewe, di luar atine awake dhewe, di luar ragane awake dhewe. Sinten? Ya Allah niku. Pripun nek bahas niki manek genek pisan. Karena iki sing bahas genek. Dadose man arafan nafsu iki jek kulit iki. Fakot arafa rabbahu iki marifate ati. Sehingga makrifate pikir, makrifate ati. Nek adik mang wis ning makom fasatu jasad iki mang roh wis cepot sangka ragane iki lho makrifatullah. Iki lho hakikat. Nah kono wis gak kena dirasakne neh, wis gak kena dibayani neh. Kate debat piye? Tapi ndudune apa? Mboten saged. Karena apa? Bahasane pun benten mboten utawa sanes bahasa jasad malih. Pandelenge nggih benten. Sanes pandeleng sing niki. Sama nggih benten, mboten sami niki. Sehingga ana ing kaweruh wong Jawa iku jenenge sangkan parane dumati. Sehingga ade wis ninggane raga. Nek kono yo gak iso bali. Benten mengkene kula panjenengan jek nggunakne sukma. Warna kono iki mang petuk alam gaib, masuk ning alam gaib ngarani oh iki lho singgasanane pangeran. Iki lho alame pangeran. Iki lho wujude pangeran. Yo kan jeneng kulit iku. Belum ning fasadu jasad. Iku jeneng alam sukma. Keplese meneh kaya dene awake iki mang makrifat maring Gusti Allah. Sik keplese roh atine wong obah usiki roh. Lha keplese. Napa niki mung isa nyabda wowohan entah dadi mateng sanalika iki keplese. Ngono kok seneng awake dhewe. Ngono kaya digoleki. Kemandan-kemandan sing kaya ngono
Iki lho sendadekne petenge dalane awake dhewe. Tumuju ana ing sangkan paraning dumadi. Senenge awake dhewe ndadekne petenge, mareme awake dhewe ndadekne petenge dalane. Ya selama niki kula jenengan tasik keplesi ya. Gak krasa. Tapi seneng. Keplesi seneng. Petenge ati seneng. Petenge ati sing nimbune rasa lan rumangsa, prasangka-prasangka kuwi ndadekne petenge ati. Sehingga ana ing kalimah wau sirullah zatullah sifatullah qudratullah nek awake iki mang gak roh maksud iki mang apa jek peteng ta awake atine jek peteng iku diwaca bolak-balik jek peteng karena gak ngerti malah diguyu ambek kancane gitu. Bentuk amalan kondi Gusti refleks sepul bentar coleng ae Yatese ngerti ya sirullah zatullah sifatullah qudratullah nek niki mang kejadiane muncul alam donya saisine Iki mang bangsa menungsa utawa bangsa jin ya sangka kono. Kata mriku ade keplese meneh rumangsa mulya. Gusti Allah nyiptakne menungsa mulya, tapi gak ngerti ade iki mang nyapa kok Gusti Allah iki mang ngekeki derajat ning menungsa mulya. Nyapa? Cuma iki mang gawe dalil awake iki mek bangsa liya iki mang luwih mulya awake dhewe. Mulyane ning ndi? Yo kamalik ngono. Mulyane ning ndi mulyane? Data mriki ditungin. Awake iki mang raga iki memang siji ada. Ning kene enek akal. Lah iku lho. Didelai akal, didelai ati, didelai nafsu, didelai ego, didelai sukma, didelai roh. Iku lho. Didelai ilmu. Lah iku mulyane. Kanggone nek kono awake dhewe. Ora akon-akon tok. Akon-akon ki dalil ki ngalahne tangga sebelah. Nek awake iki mang rohman arafan nafsu ngawur ning awake dhewe, lho kamulyane awake dhewe. Sapa to sing manggon ning raga niki? Sapa to sing ngobahne raga iki? Lah kuwi kamulyane. Jadi gak nafsu tok sing diumbar. Nafsu numpangi pikirane awake dhewe. Nafsu iki mang numpangi atine awake dhewe. Sehingga ati iki mang dikendalikan. Ati niki mang dibisik-bisiki awakmu rono, lakoni iki ae. Aja awur kancam kae iki kaya ngono lho. Bisik-bisiki ngono.
Lah mula sangka iku adikku terus sing bisik-bisik niki lho sinten ning dodone iki. Sing bisik-bisik. Noko niki mang didelok sangka njaba ngomong-ngomong dhewe, jawab-jawab dhewe. Padahal iki mang jagongan. Sehingga pikiran iki mang ya ngono. Kena ki musyawarah. Ning jero menenge dibakne musyawarah. Ate mutusne apa ya? Atine ya jagongan. Cek debat. Akal ambek ati cek debat. Guru mutusne apa-apa. Bingung. Datose ninge pikir ambek ninge ati ditumpangi nafsu kalih mboten ditumpangi nafsu niki benten. Nek ditumpangi nafsu iki nek kekarepan, nek temen iki wau mboten ditumpangi nafsu malah kene apa-apa. Keajaiban iki mboten wonten. Lah temen niku bedane. Dene napa nek kula panjenengan iki pun tauhid maring Gusti Allah. Dados pripun? Kaya dene pikir ambek ati wis meneng. Boh, awake nglakoni apa ae, loro karone meneng kabeh. Awake iki kerja ya loro karone meneng. Awake iki mang jagongan ambek kancane ya karo-karone meneng. Ning nggon rame ya meneng, ning nggon sepi ya meneng. Noko niki wis gak kesenggol. Sangka njaba ya ora. Wis gak kesenggol. Beda kono iki menenge krana nafsune awake dhewe. Nek nggon rame, tambah gak karo-karon emosi. Nek nggon sepi penak. Karek ngencep netok meneng jrek wis kena apa-apa. Tapi nek nggon rame gak karo-karoan tambah emosi sing timbul. Sehingga temen niku wau posone pikire, posone ati nek sekabehane ning niki poso. Sehingga temen niku wau ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Iki mang wis meneng kabeh. Menenge sanes nafsu lho. Sing ngenengne. Lah menenge niki wau krana kula panjenengan pun tauhid maring Gusti Allah. Sehingga apa? Irji ila rabbiki. Lah temen niku. Semua kembali ke Allah. Wis kene ucapane. Kene grunjel aneh ning atine enggak. Nek kono wis gak golek-golek maneh. Nek kono ya wis gak rumangsa maneh. Sehingga apa nek kono iki mang radiyatu mardiyah. Jenenge ridho iki wis gene gandolan meneh. Awake iki mengridho apa sing dikae Gusti Allah ya ridho ngekeki ning awake dhewe. Sehingga nek kono wis gene rumangsa kurang gene. Wonten.
Sehingga obahe iki menenge ya kodrate Gusti Allah. Pripun Mbah Min? Lanjut. Nah, sehingga ana ing al-hidayah niki wau lelampahan. Bukan amalan membaca atau amalan angen-angen sanes, lelampahan. Karena apa? Nek niki lelampahane awake dhewe engko ngadege piye garu. Modhe piye mlakune ya ora ro. Nek kono mang awalan akhiran. Awake iki ngakhiri lungguh ngawali ngadege. Atike mengakhiri ngadeg ngawali mlakune. Lah niku awalan akhirat. Sing ngawali ya Gustine, sing ngakhiri nggih Gustine. Krana wau kula njenengan pun meneng kabeh. Napa nggih ngoten niku Pak sing darani nyawiji maring Gusti Allah. Ikan pikiran. Dan nek kene awake iki kene, bukan nyawiji malih ora enek. Kene. Sehingga sing wujud Allah. Bukan kita bersatu dengan Tuhan, enggak. Kita enggak ada. Lha saben dina sing jenengan ucapen lafaz la ilaha illallah gini ku. Sing wujud nggih namung Gustine. Sing ana nggih namung Gustine, sing duwe karep ya Gustine. Sing ngobane angen-angen ya Gustine. Lah niku. Saben dina atike mang la ilaha illallah, la ilaha illallah. Niku disyariati ngoten. Nek pun ngoten wis kene ucapan malih. Sehingga nek kono wis gak menghakimi diri sendiri atau orang lain. Bahwa wong liya iki model piyai wis kene sanggut paute ning awake dhewe. Ngomong piyai ning awake dhewe wis kene sanggut paute. Kenapa sekabehane pun Gustine? Iki aja diucapne. Bangsa jero lho jemok tok nih. Nek mok tok ne dadi salah. Sing nek jero ben manggon nek jero, sing ning njaba ya ben manggon ning njaba. Kenapa? Jero gak kena diucapne, ora nek kalimah kok diucapne. Nek diucapne iki mang bangsa njaba. Nek dirasakne ya bangsa njaba iku. Nek bangsa jero niki mboten wonten kalimah. Dipun Pak Atang. Monggo badhe tanglet monggo Pak Atang. Monggo Pak Atang tanglet. Loh. Kalau siap nih mikir dah kok jempol nek. Kedik-kedik mboten napa-napa Pak Atang. Rasane mboten ngantuk. Ya krana ning kabeh. Nek ning kabeh seniki. Wis kene apa-apa meneh.
Dadose sing semedi ki mang ya pikirane, sing semedi ya atine. Lha kadang ati ki mang semedi goleki. Enek rasa iki rasa kondi. Asal usule kondi, goleki. Iki gak ngening nih maneh iki mang. Dolen niku. Dan nek kono kan terkecoh ta awake dhewe. Nalike ati iki mang lelampan ana ing ningi rasa, ning cipta. Nek kono iki mang enek angin sing samber-samber ning sekeliling awake dhewe. Katut awake dhewe. Iki kok ndi angin iki mang? Golek padahal kok angin iki nggawa angen-angene awake dhewe. Dijak dulurno sing kok petuk iki. Iki gak ngening-ning maneh. Kepleset awake dhewe. Anek meneh nek kono iki menalikane kula panjenengan cipta lan rasa diningne. Nek iki timbul hawa, ya kan? Hawa panas. Mencari dari mana asalnya ini. Nek kono enek hawa adem, digoleki. Lah kan terkecoh ta awake dhewe. Dudu iku sing digoleki. Ngono lah dhewe rumangsa sakti. Nek kono ati mes rumangsa makrifat. Awake dhewe kok ya rumangsa hakikat. Iki terkecoh. Lah wong jenenge ning pikir ambek ning ati iki wis kene apa-apa. Hawa ya renek, wujud ya renek. Sehingga kene aran. Lah, kamriki adi kudu ngerteni sing bangsa njero kanggo sapa, bangsa njaba kanggo sapa. Lah mula sing iku wonten kalimat hablum minallah, hablum minan nas. Hablum minallah iki mang pribadine awake dhewe maring Gusti Allah. Gak usah ngomong-ngomongne. Nek hablum minan nas, yo monggo jagongan ambek kanca-kancane. Sak senmu jagongan apa? Lah karena apa? Hablum minallah, iki pribadine awake dhewe maring Gustine, iki gak kena diukur iku. Gak kena dipadane ambek kanca-kancane mboten saged niku. Imane awake dhewe ambek imane kancane gak padha. Takerane ya ora padha. Sehingga apa? Jero ya sepedeng jero. Niku hablum minallah. Nek ade ki mang muslim, wong agama iki mang aturan ya ngikuti aturane. Cara maine pripun? Ndak ngoten. Tinggal awake iki mang ngikuti mazhab sinten. Lah teng kene aja nyalane. Mazhab iki ngene, mazhab iki ngene, kabeh bener. Enek sing gawe kunut, enek sing gawe kunut, enek sing gawe bismillah, enek sing gak. Kabeh bener iku, gak usah disalah-salahne. Kanten awake iki mang melok sing ndi. Tuwa dhewe melok gawe kok nyalah-nyalani. Hukum ora melok gawe kok nyalah-nyalani. Sing salah ya awake dhewe. Wis barang dadi nek kono garek nglakoni iki mang menghakimi. Kok ora padha ambek kae kan. Lah ya awakmu iki mang madhab sapa? Nek gak ngerti ya kok belajar madhab sik ae. Belajar madhab engko ngerti kabeh. Sing kono-kono segene beda-bedane kene, nyalah-nyalane kene.
Kenapa satu guru? Satu guru nih. Alhamdulillahirabbil alamin. Untuk kedepannya mungkin kan nggih pun masuk ning tahun baru. Aja ngantek waleh-waleh awake iki mang sinau bareng-bareng. Karena iki penting kanggo awake dhewe-dhewe. Nek ati iki mang roh dalane sangkan paraning dumadi, engko ora kangelan. Nek kono iki mang engko ya ora nyasar ning dalane. Nek ati iki mang karo jelas nyasar-nyasar. Enak sing dikinterne kali, enak sing dikinterne laut. Jenenge larung busana. Nyasar-nyasar enggak. Enak sing dibakar. Alhamdulillahirabbil alamin, mugi kula panjenengan saged nglampahi sehingga ana ing tahun 2026 temeniku wau semakin awake iki ngamaru ning awake dhewe, ngertani ning awake dhewe. Al-Fatihah. Iya kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.